Aswara ribun alam rasa nggih Mas Agus ngantuk malah ngantuk berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih belajar sinau ngateni ning awake dhewe. Memahami ana ing lampane saben dinane kula panjenengan yang gak bisa sangka pikiran lan atine. Kaping kalihipun shalawat salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk lumantaripun syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Monggo sareng-sareng belajar ana ing pikirane dhewe, ana ing atine dhewe. Saben dina kula panjenengan ngerteni pikiran ya aktif, ati ya aktif. Lah ngerti ya pikiran temnika wau nggih butuhne energi. Nek kula panjenengan pikirane niku wau aktif, energine nggih full mangke. Sehingga dadekne kesele awake dhewe. Wis saged kesel pikirane. Temriko wau apa dene temriko wonten masalah sing dereng mari dipikir mawon nggih kesel pikirane. Saged kesel. Dan nggih sehingga ten rogene mangke kesal sedaya. Lah mula sangka niku temriki kula panjenengan ngerteni ning akale kula panjenengan dingerteni akal iki mang. Nek akal iki mang kula panjenengan gak ngerti sehingga ndadekne liar, enggak terkendali. Enggak terkendali temriku cara energi niki boros. Perkara gak manfaati dipikir. Awake dhewe nek mikir perkara negatif niki muatane energi lebih banyak daripada yang positif. Nah, karena apa? Negatif ini lebih berat sehingga butuhkan energi lebih besar. Di situ pikirannya awet dikimang negatif didorong kalih nafsu amarah awet lebih besar lagi nanti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nerusaken pelajaran ana ing pikirane awake dhewe. Aja ngantek pikiran iki dimuati kalih negatif atau prasangkane awake dhewe.
prasangka ning awake dhewe utawa prasangka ning gone liyane. Nek awake dhewe pikiran negatif, sama saja kita menzalimi diri sendiri, menyiksa diri sendiri. Kenyataannya rasanya gak enak. Ding ora enak, kan menyiksa. Tapi kalau jenengan temen kula dereng sadar nek kula jenengan iku wau nyiksa ning awake dhewe. Nyiksa ning ragane dhewe. Karena kalau panjenengan hanyut ning pikiran sing negatif. Lah iki awake dhewe kudu hati-hati. Ojo ngantek menciptakan hal yang negatif di pikiran kita. Karena apa? Energi di dalam tubuh kita nanti terserap semuanya. Ngakibatnya jenuhe awake dhewe. Disenggol titik muring-muring. Nah itu. Terus awake dhewe kudu memahami pikiran awake dhewe. Kudu ngerteni pikirane awake dhewe aja nganti menciptakan hal-hal yang menguras tenaga. Balekne tenagane sakjane sepele. Apa? Iki mau awake dhewe nyepuro wong sing duwe salah ning awake dhewe. Awake dhewe yo njaluk ngapura ning awake dhewe. Itu cepet. Nah, sepura temrika wa utawa maafkan ini memutus hal-hal yang negatif di pikiran kita, memutus. Kalau sudah tahu kalau kita memaafkan, saling memaafkan bisa memutus prasangka elek. Dan nek kene aja mung mandek ning angen-angen. Tumindao. Lah tumindai awake dhewe nglakoni perkara kebajikan. Sehingga energi mengke tambah. Sehingga pikirannya gak gampang ngeluh. Pikirannya engko yo gak gampang bingung. Nek gak kuat aja dipaksa. Awake dhewe duwe soal tapi gak iso jawab aja dipaksa. Lah iso njawab nek kula panjenengan iki wau dileremne pikirane. Lah mangke ketinggal jawabane. Nek pikiran dereng lerem nggih dereng sakit jawab sehingga ngakibatne ana ing akale dhewe utawa ning sirahe dhewe enek vertigo. Vertigo ya loro. Kenapa kok ikut timbul? Karena negatif yang dipikirkan ini nggak bisa keluar. Cara mengeluarkan gimana? Ya tadi kita memaafkan diri kita memaafkan orang yang punya salah pada kita. Itu kuncinya. Sehingga itu putus, sudah nggak ada hubungan lagi. Sehingga kita nggak punya salah pada mereka, kita juga nggak punya salah pada diri kita sendiri. Gini kok,
kehebatane istighfar saged mutus ana ing kesalahane awake dhewe. Tapi selama iki istighfar kula jenengan kok wali. Walike piye? Awake dhewe maca istighfar ndak kok kelingan kesalahane. Lho kan ngoten. Istighfar iku mang kelingan kesalahan-kesalahan sehingga buka memori-memori sing tamriku wau kula panjenengan nglakoni perkara sing negatif. Ya padahal istighfar tamriku wau mutus perkara niku wau kan kuali. Dan selama ini napa istighfar kula jenengan kelingan kesalahan. Apa kok dilingi salahane? Diputus kesalahan. Sehingga awake dhewe mang wis gak duwe beban maneh. Nah, dikimang kelingan ya beban maneh. Mantek temriku wau istighfare kula jenengan nangis. Atine nangis, batine nangis. Nyapa kok nangis? Kelingan kesalahanku. Kok salah kok dilingi? Diputus. Jeko gak berat. Nek dilingi tambah berat, nangis tambah banter. Iku nangisi awake dhewe nek niku. Damriku wau gak nangis ning Gusti Allah mboten, nangis ning awake dhewe krana roh kesalahan-kesalahan awake dhewe nalikane nglakoni kesalahan. Nek kono didone kabeh. Lah damriku wau istighfar temniku wau damel mutus perkara sing negatif ning awake dhewe utawa pikiran sing negatif ning awake dhewe. Duwe masalah. Lah sing iso marekne ya tetep awake dhewe. Bukan orang lain. Jadi nek kene iku kudu sadar. Sing gawe masalah iki mang awake dhewe ateges pikirane dhewe, ateges prasangkane awake dhewe. Iku landhep iku. Iku saestu nek iki mang kaduk pegelampe wong piye. Lah pegele gak ngalih-ngalih pedhot tambah pegel. Krungu lho pegel. Bangkit niku. Lah niku wau dirubah ana ing pemikirane kula jenengan nalikane istighfar maring Gusti Allah. Sehingga istighfar niku wau saged mutus kesalahan-kesalahan sing nate kula panjenengan lampahi. Lah kesalahan napa menawi geger kalih tanggane, geger kalih sedereke. Jadi semua kita maafkan. Nek kabeh di ngapura sehingga iki wis kene ikatan meneh. Mlakune enteng. Yang bos gawe ya penak gak kepikiran maneh. Iku istighfar. Jadi gak mung diwaca tok, arahe ning di istighfar iki. Niki kunci. Istighfar niku wau kunci kanggo awake dhewe iki mang medhot sakabehane.
Sehingga napa kula panjenengan mengke maca istighfar gak kelingan kesalahan enggak kono wis pedhot. Sehingga sing delengi inggih punika Gustine. Itu kesalahan awake dhewe tapi Gustine. Lah ngerti ya sing ngobahne awake dhewe nesu, sing ngobahne awake dhewe iki mang seneng ya Gustine. Kembali ya mriku. Hingga astagfirullahaladzim. Tapi itu nek ana guru ngerti istighfar awake dhewe. Istighfar tekan iso ngilangi, menghapus niku lho. Pikiran-pikiran sing utawa prasangkaning awake dhewe sing awon. Lah tumuju ning tauhid. Nek awake dhewe pikirane gurung resik, niku mboten saged. Atine dereng resik, niku nggih mboten saged. Bolak-balik kula jenengan medhar tauhid, kenapa kok nggak bisa masuk? Kenapa? Karena di pikiran belum tertata, di hati belum tertata, belum tertata semua. Ya lumrah sehingga napa kula dereng paham. Lumrah boten salah nih, krana dereng nata. Nek pun nata saged mlebu apa sing diarahne Rama Jaki wae saged mlebu. Nanti bingung sakjane sing gak iki mang apa pelajaran mlebu ning ndi. Sing ngeruh kula dhewe. Sing ngeruh. Nggih dadose damriki dita pikirane awake dhewe. Sing apik sing ndi, sing awon sing ndi. Supaya awake dhewe engko gunakne energine enggak terbuang sia-sia. Awake dhewe angen-angen tek lho ya butuhne energi. Angen-angen lho. Sampai lungguh dhewe pikirane bekerja. Iki butuhne energi. Zakat dahi pripun? Zakat dahi temriki wau kan memahami ning awake dhewe. Grahita ning awake dhewe. Selama iki kok aku belum sadar-sadar masalahnya apa. Bener mendino iki mang lakoni ibadah sing kaya ngono. Mendino iki mang kula jenengan nggih wiritan. Tapi kok jek gurung temu masalahnya apa. Rono akal lan hati dereng noto. Dereng noto. Lan notone niku pripun? Notone nek kula jenengan memahami atine ya memahami ning akal niku wae. Memahami niku lho pun noto. Bukan lek kono wis tak totone atiku nggih mboten niku mboten saged. Tak totone pikiranku niku nggih mboten saged. Dadose dingerteni ning ati iku enek apa wae. Sing bisa bisik ning atine awake dhewe, sing bolak-balik ngomong-ngomong ning atine iku sapa? Lah iku lho. Ning pikiran ya ngono. Sing muncul niki sapa kok? Gambaran-gambaran, wujud-wujud sing ning pikiran ati ki mang sapa?
Nah, temriku wonten cipta niku wau manggone ning akale kula jenengan. Nah, isine cipta niku halusinasi, imajinasi, ilusi niki cipta. Utawa bahasane awake dhewe iki angen-angen penake. Angen-angen iki yo cipta diarani cipta. Karena angen-angene apik utawa elek. Wong angen-angen kono ya iso nguras energine kula panjenengan. Sehingga sekabehane kudu nata riyin nek kula panjenengan mlebu ning tauhid murni. Ngerteni ning awake dhewe. Temriku wau wonten roh suci, wonten akal, wonten nafsu papat, wonten cipta rasa karsa. Nah, temriki sehingga awake dhewe kudu memahami perkara-perkara niku sedaya niku kudu dipahami. Sebelum kita ke roh suci kita harus paham akal ya dipahami, kaya dene nafsu ya dipahami, cipta rasa karsa ya dingerteni kabeh. Supaya apa? Engko ben gak salah dalan. Karena ning awake dhewe iki enek rasa lan rumangsa sajen iki mang sinten. Iku nafsune awake dhewe. Nafsu niki pendorong. Nafsu iki mang yo ingin tahu. Nafsu niki wong nggih saged nguber. Ajene napa nek kok nguber ambek nafsu. Lah awake dhewe kudu ngerteni karaktere nafsune sekawan iki wau. Karakter sing ning kono. Lho nafsune kene ya enek lawange, enek pintune. Sehingga iso ndelok. Nek supiah iku pelawangane ana mripat. Lho, ngene lho. Nah iki Pak Jai paham iki bahasane Pak Jai. Iki mripat pelawangane. Kan rasa seneng. Ya toh. Kalau panjenengan remen kalih tiyang kan roh wujude. Lah niku supiah. Lah temriku malih ana ing amarah kula jenengan. Lawange pundi amarah niku? Amarah iki lawange kuping loro. Dan nyatane nek kuping iki mang dibumpeti, enek wong muring-muring, awake dhewe gak emosi kok. Anek wong ngelokne awake dhewe kuping dibuntu. Wis. Gak krungu. Sehingga biasane kalimate wong piye? Wis ayo budhek ae. Ya to. Sing gak krungu. Kalau nek krungu ya malah muring-muring awake dhewe. Lha iku amarah. Dalam kono ati kudu ngerteni iku. Lah, temriku wau ana ing nafsu lawamah. Lawamah iki kakean ngomong. Ajene lawange lambi. Lawange lesane kula jenengan. Niku lawamah. Sakarepe dhewe lawamah. Sing terakhir temriku nafsu mutmainnah. Mutmainnah iki mang lewate bolong lorone irunge awake dhewe. Niku lawange.
Lah sedaya niku saged dibuktikan. Supaya amarah gak muncul piye? Umpet kepengin. Supaya adik mang gak seneng ambek wong mang piye? Tutup mripate. Supaya lawamah iki mang ben gak gragas kaya ngono mang piye? Lambene dikunci. Lah iku lho wujude awake dhewe. Iki jenenge rohani. Sehingga adik kudu ngerteni rohani iki perkara utawa aluse awake dhewe sing ning jero awak. Kaya dene akal iki yo alus, ati yo alus. Kaya nafsu, cipta, rasa, karsa yo alus. Datang niku roh iki yo alus. Lah iki rohani jenenge. Dikatakan rohani ya di dalam diri kita. Jadi nanti kita nggak bingung lagi. Ajanya rohani iki sing piye? Rohani. Ya pikiran dhewe ya atine iki rohani. Membicarakan yang di dalam tubuh kita. Kalau jasmani iki jasmani iki mang kaya dene wujude ragane awake dhewe. Tamliku wonten panca driyane awake dhewe. Niku jasmani. Nah supados kula jenengan ana ing lelampahan tumuju ning tauhid tamliku mboten bingung malih. Dina apa ana wong teko kok iso jawab. Iso jawab kabeh. Memahami ning awake dhewe sok sehingga cara Arabe man arafa nafsahu faqat arafa rabbahu. Nah cara Arabe kan ngoten. Ngertenono awake dhewe njaba lan jerone. Lah dene napa kula panjenengan pengertose sekabehane njaba lan jerone? Lah damel napa? Kula panjenengan ngerteni jasmanine damel napa? Kula panjenengan ngerteni ana ing rohani damel napa? Sekabehane damel napa to? Lah ngerti yo sekabehane jasmani lan rohani iki wau sujud maring Gusti Allah. Dan niku sehingga sujude engko gak cuma atine tok, gak cuma pikirane tok. Sehingga sekabeh niku wau zahir lan batin disujudne kalih Gusti Allah, diajak bareng-bareng maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Dan niku tauhid niku. Nah kalau jenengan ngertani ana ing nafsune sehingga ngerti lho, sing muncul iki nafsu amarah. Sing muncul iki nafsu supiyahku. Sing muncul iki nafsu mutmainahku. Sing muncul iki nafsu lawamah. Cuman ning aldayah niku wau sing dibaterni nafsu lawamah. Lawamah iki panggonane ning wetek. Dadine wong lemu-lemu. Gitu. Gini lemu-lemu.
Biasanya tumuju ning Gustine kan sing digawe apa? Mutmainai. Sing dibanter nih. Ning Al-Hidayah lawamai. Lah niku kenyataan iki, contone tiyang kalih niki berhasil. Ning makom lawamai. Dadi lembu-lembu nih. Nanti gak kena dikontrol, pripun mangan mawon. Belungguh mangan, jen lawamai. Obah mangan. Jadi tauhid maring Gusti Allah niku sanes rasane awake dhewe, duduk tenange awake dhewe, duduk ayeme awake dhewe. Iki mang cek nafsu. Nopo maneh duduk kosonge pikirane dhewe, yo duduk kosonge atine awake dhewe. Duduk iku duduk tauhid. Nek tauhid maring Gusti Allah, tamliku napa? La harfun la kalamun la sautun. Lah iku tauhid. Gak manggon ning awak, malah awak iki mah ilang. Lah tamliku mboten medhar awak meneh. Ora ngomong jasmani utawa rohani maneh ilang. Tapi kalau jenengan saben dina yo latihan rono sehingga kalimate la ilaha illallah. Lah iku latihan ya. Cara diartikan meniku tiada Tuhan selain Allah. Krana sing wujud ning alam dunya sak isine nggih namung Gusti niku sing wujud. Dadi kula jenengan mboten wujud. Sing wujud ya Allah. Kula jenengan mboten wujud. Alam dunya sak isine mboten wujud. Sing wujud niku Allah. Kula kok ya ngaku-ngaku roh Allah, ngaku cidek kalih Gusti Allah. Iki nafsu. Nah, nek kene ade kudu ngerteni sehingga apa? Sebelum kita ke tauhid, kita harus memahami diri kita dulu. Jadi nek kono bukan nafsune sing pengin rono. Justru temriki wis keenek kepinginan maneh. Karena nafsune cipta rasa karsane niki wau pun larang sedaya. Larang wis kabeh ning rohanine awake dhewe tumuju ana ing roh sucinipun. Nah, roh suci ki mang wis gak butuhne pikirane awake dhewe, wis gak butuhne atine awake dhewe, wis gak butuhne nafsune, wis gak butuhne cipta rasa karsane. Iku roh suci. Tapi nek roko ijik butuhne niku. Nah, supaya ana ing saben dina kula jenengan wiridan la ilaha illallah, wiridan tamliku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wiridan Allahu akbar ben gak ning pikiran tok. Tamliku supaya ora mandeg ning atine. Dan apa?
sedayane nggih kagungan Allah sehingga sing ngobani zikir nggih Allah sehingga gak manggon ning ati utawa ning akal kula jenengan. Dan mriku pun boten wonten pengharap-pengharap malih. Kenapa wau kan nggih pun disebutne sedayane nggih wujude Allah. Sing wujud Allah ate ora wujud cuma bayangan. Kita tahu masalah-masalah sing ning pikirane awake dhewe, masalah-masalah kami kewau yang tersimpan di memori sing ngakibate awake dhewe prasangka sing awon iki wau diputus dengan istighfar. Aja disimpan meneh, dikeluarkan semua sehingga nanti wis gak ingat lagi dengan itu. Nah semua sudah keluar sehingga apa? Gak ada beban di pikiran kita, gak ada. Ya karena nek awet di ngetutne rasa ning pikiran utawa imajinasine awake dhewe bisa ngrusak awake dhewe. Bisa ngrusak. Ngantek kono iki mang iso dadi wujud. Karena rumangsa muncul. Wujud padahal ora enek. Sing wujude panggah awake dhewe. Rumangsa sing ngoten kuwi. Nggih monggo sareng-sareng tenik wau dibuka memori sing awon-awon ting kersane medal sedaya. Kersane kula jenengan terlampahan tumuju ning tauhid marang Gusti Allah boten wonten hambatan malih. Jenggong wis gak bingung nih, aku kudu piye ya, kudu nglakoni apa ya, mboten usah. Niku pikiran, niku nafsu. Pripun Pak Bu? Nggih napa? Lanjut. Kok nggih penak jenengan nggih lanjut. Burayun, monggo lanjut. Pripun keadaane jenengan? Saya sehat nggih. Apa napa enteng? Enteng. Ojo dipaksa entengi. Oh enteng. Bu Marmi, pripun Bu Marmi? Sehat. Jenengan mboten usah ajrih, tapi kan pas anak Gus Deden yang ajrih. Oh banyak sih. Oh, ada jauh terus. Memang ya cantik jamu. Kita terus niku. Lah selama niki kula jenengan salah alamat. Salah alamat pripun? Yang punya masalah kita, yang punya atau yang menciptakan masalah ini awake dhewe. Kenapa tanyakan pada orang lain? Nah orang lain ini nggak tahu. Sehingga jangan sampai menyalahkan orang itu kalau nanti jawaban ini melenceng. Jawaban ini memang keliru. Jangan salahkan orang itu. Salahkan diri kita. Sehingga ono ing lampahan
grahita ning awake dhewe lampane temni kuau ngeningne cipta ngeningne rasa. Lah ngeningne kekali temni ku pripun? Napa kula panjenengan lenggah meneng iki nggih saged. Kula panjenengan tetep aktivitas niku nggih saged. Dadi sak siring jenengan sing penak sing pundi. Pak kula nyambut gawe terus awanan pundi. Lak meneng ae ning jero kamar waduh usah kacer nyambut gawe iki. Jadi saksirin jenengan ana ing lelapan ngendikne cipta iki angen-angen ning pikiran, ngeningne rasa ning ati, prasangka di hati. Ku prasangka opo iku apik elek dinding ati. Ning pikiran yo ngono. Temriku wau ngeningne negatif ya dindingne, positif ya dindingne. Dindingne kabeh. Jadi ora kudu lungguh meneng nggih boten. Sampeyan nyambut gawe niki nggih saged. Jagongan sing ngoten iki nggih saged. Jatuhnya temriku gak harus gini buat. Dan niku napa penting Pak? Lah sebenarnya ya dikai penting ya penting. Lah kenapa? Niku wau kula jenengan latihan mengendalikan pikiran, latihan mengendalikan hati. Nah itu. Nah dimang wis terlatih, lha kono wis gak goyang neh pikiran, hati wis gak goyang. Wae nyambut gawe, wae ngopi, ya ngopi. Lah nek wis meneng kabeh pikirane, iki aja mau ucapne, nek mau ucapne dadi rumangsa. Dadi ngapusi. Dadi nek kene wis gene ucapan meneh. Nek sampean jek ngomong oh atiku pun mendel Pak sementara niku ora ngomong nih. Pikiran yo ngono pikiranku nggih pun mandul Pak sementara tadi. Jadi ini menenge pikir awet dhewe, menenge atine awet dhewe iki bangsa rohani. Lho, iki lho kudu. Nek wis rohani iki mang aja ditone. Sing roh yo awet dhewe. Ya kados Pak kalih garwane lho, udah Semar. Lho ngoten. Karena kapasitasnya enggak sama. Cara garwane Pak kula nggih pun meneng. Ya meneng sing piye ngomong kok meneng. Lho kan ngoten. Dadi jene obah iki lah obah iki mang piye pengin duduhne. Ya toh? Pak aku wis menang, kene wis kene apa-apa. Ingin menunjukkan ini loh. Iki wis rusak maneh. Sehingga wau kulaturne jasmani sing ndi, rohani sing ndi. Nek rohani jangan dikeluarkan atau didhahirkan buat kita sendiri. Jadi menengi si A mbek si B iki ora padha. Jadi itu cuma kayak jeneng maneh iki, Mas. Dan itu loh orang lain enggak tahu.
Itu rahasia kita. Wong rahasiane awake dhewe kok dubar nanggone wong liya. Lah engko gak dadi. Gitu terus lelampane ana ing ngendingne cita, ngendingne rasa, niku sak sire jenengan kaya dene sila madhep-madhep ning ngarepe awake dhewe sing ngoten nggih monggo, temniku nalika nyambut gawe ya monggo. Polah piyae ya monggo. Apa nggih saged niku. Krana kula matur sing ngoten niki. Krana nggih pun semerap. Ibane ngening niku mang gak cuma lungguh tok meneng. Mungkin di waktu keadaan sepi iso ngening. Lah nek iso mbuh iki mang sepi utawa ora mekahanane iki mang aja ngantek terpancing sampai kahanan-kahanan sing kaya nah itu ngening sing rohani ning atine awake dhewe, rohani ning pikirane awake dhewe ning. Nah iku lampane. Kudu maca apa Pak? Lah wong ngeningne kok maca? Apa kudu merem Pak? Nggih boten. Boten. Lah supaya kula panjenengan mengke semerep ana ing gerakan-gerakan nafsune awake dhewe sing ngendhalene awake dhewe. Nek adiki mang roh gerakan-gerakan sing ning jero sehingga apa iso ngendhaleni lho ngoten lho. Lah iku ngraitane ngoten. Dadi ora cuma roh tok. Ora cuma kono adiki mang paham tok. Antek lho kono obahe nafsu adiki mang roh. Kate muncul titik lho roh. Krana kula panjenengan ngelingne cipta lan rasa. Tapi aja ngelingne kancane lho nggih. Tetep ngobrol nggih. Nek ngelingne kancane kepiye? Ya gak rame. Bangga komunikasi kalih recangi. Pripun Bu Soli ya, pripun Bu Soli ya. Wonten pertanyaan apa? Sing ganjel ning pikiran atau dari mana jenengan? Dereng. Nah, ngeten mungkin biasanya kan nek teng mriki kula mboten saged mikir Pak. Tapi nek griya kula saged mikir. Nggih ta. Dadi sing pripun? Jenengan siap nek kertas kalih pulpen. Ya ta nek kelingan ditulis. Lah mengke nek jenengan mriki jenengan namung saduri. Pak niki Pak pertanyaan kula. Lha niku wonten. Nggih. Riyen ngoten niku. Terus napa niku riyen sing nate ku Pak Laudi. Niki Pak, napa pertanyaan kula? Oh, nggih. Sing kenapa kula nggih ingkang jawab mawon. Sehingga kan mereka mboten mikir malih. Ya ta? Jadi saya mengatakan kalau di rumah ada pertanyaan yang timbul dicatat berapa silakan. 10 ya enggak apa-apa. Ini Pak Bu.
Karena tiang-tiang niki pun apa Pak? Masalah kula berkata. Sehingga pengen tak dele, coba berganti masalah. Nek kula pun apa? Sehingga pun disalah. Sehingga nek kene napa wis gak perlu masalah. Lho ngaten. Monggo Pak Suwono. Nek yo nggih ta. Kau sepawon rene kok cuma nggih tok. Ngadeg ya. Ya kok nggih ya. Pak RT, aja melok nggih Pak RT. Enggak Pak RT. Siapanya yang buatan. Lah sehingga nek awet iki ngerteni rohani, nek awet dhewe iki mang roh suci, akal, nafsu papat, cipta rasa karsa, kowe ana sing jenenge sukma, ana sing jenenge roh. Lah itu rohani. Itu dinamakan rohani atau nek arane biasanya kan batine awake dhewe. Nek zahire ya sing kena didelok. Nggih, niki zahiri. Lah selama niki kalau panjenengan medaning rohanine iki mang akal ampe ati nafsu nggih niku saben dina. Ya kenapa toh kok gak biasanya kan membicarakan perjalanan orang lain, gitu, kesuwen. Nah di sini kan perjalanan kita sendiri-sendiri, perjalanan kita masing-masing. Jadi apa? Pelaku, bukan pendengar lagi, pelaku. Pelaku bulan jenengan. Nyariin kalau panjenengan kan tasik mah jadi pendengar tok. Berkomang kok lali, ya tak? Kalau gak ngerti. Tapi ini alidayah nopo. Kalau panjenengan pelaku ini. Iki nyun sewu, enek amalan sholawatan. Lah sing maca sapa iki? Ya tak? Sing diwi kok sholawatan sing diwi nek ning fadilah sing maca lho sapa yang balik meneh ning alidayah dudu njaba niki siti ngono iki mang jar sehingga nek kula panjenengan ana ing rohani sehingga kalau jeneng lampahi tam niku sing ngucap sholawat iku sinten ya awake dhewe. Sing ngucap sing ngobahne lesan dhuwur ngisor niki sinten iki mang roh sing ning awake dhewe. Lah niku. Dadi uga ning njaba roh. Kadang awake dhewe kan nyuwun sewu ning njaba kan sing diutamakan fadilahnya, gitu? Fadilah. Tapi nek mriki sanes niku ne malah apa membentuk karakter ning pikirane dhewe membentuk ana ing rasa lan rumangsane awake dhewe tumuju ning Gusti. Nek kaya ngono iki ngerti ya sekabeh niki mah cuma alat. Sekabehane niku cuma media. Wae iki mang maca apa wae iki media. Cara bahasane iki mang tawasul ning Gusti Allah. Bahasane iki mari usul ning Gusti Allah.
Terserah jenengan usule mengke kare lafat apa. Kalau lafat la ilaha illallah gene iki usul. Ya usul niku. Awal iki mang subhanallah subhan gene iki usul. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim iki nggih usul maring Gusti Allah. Sehingga kalau jenengan boten lepas saking Gusti Allah. Nah, tamiku bedane pelajaran rohani kalian pelajaran jasmani niki boten sami. Sehingga boten fadilah mare atau keutamaan mare boten tujuan. Ngertani sing ngobahne sing maca. Ngaten niku Bu Salih nggih. Nggih maca selawatane nggih tetep. Nah, tumpang fadilah iki mah dosa mikire fadilah. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula panjenengan sedaya saged nglampahi ana ing pelajaran demi pelajaran sehingga saged nata ana ing pikirane, saged nata ana ing atine sehingga sedayane tumuju ning Gustine. Al-Fatihah. Iya kan Allah ya nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.